Ojo dipadakno isun ambe wong liya. Teman-teman gabung sini. Sebab isun sing sempurna. Ojo dipitiakno welas asih isun. Ada kesucian nanti buat penjelengan sedoyo ada tracker juga ada Yugi Sakura juga ada ya mas mana kaca mana monggo bareng-bareng kesucian nanti bro ayo pertama audio sound system. Sujud lan nangisi
Soon.